Iki plus minus lho iki. Ah iya. Jauh dekat. Wah, yen ngene ketok bathuk wireng loro ketempelan ku lho. Oh lho, makane tak copot iki aku muwet banget lho Pak De. Tambani. Kena tak benakke. Piye? Itu virus. Kowe wis tau weruh aku wis tau weruh durung? Mbah, aku ora ngerti ya. Wong kowe mbuh sing tak sawang kuwi mbuh aja meneh aku sing nyawang. Rasa dibenake sa, kowe nek urung ngatus ben. Mangsamu kirik lho. Ngono nganggo diatuske barang. Iki abur-aburan Gatut Kaca kae blang tak Gatut Kaca. Tak omongi to, nek Gatut Kaca mabur iki mesti ning kraton, aku nang cedhak cagake nek ora kirik apa. Tutupan ngono suarane balik dadi mulek. Mulek apa? Hah? Oh, mulek. Mulek. Aku nganggo iki dadi budhek. Ha, iya yo. Yo ki marake budhek. Kuwi gen apa to, Nduk? Nganggo topeng iki gen apa? Iki dienggo ben ora kecemprot iki lho hujan lokal. Dadi lek golek betel karo Palu iki awan-awan ora gampang. Sugeng dalu, Pakde. Lah iki wis. Piye iki? Pripun, Pakde? Ya iki sing tak golek ya penyanyi bindeng ngene iki. Penyanyi bindeng piye? Iki suarane kok Sugeng Dalu. Nggih, sugeng dalu. Pawartosipun kados pundi? Sae to. Ae wong pondangmu mboten kepangke. Iki saya bindeng mergane ya iki ana ikine. Ora nganggo topeng wis ngono-ngono. Men aku semprot Droplet. idune. Droplet. Pertanyaannya, ya. Kalau sudah dipakai itu tidak pakai masker apa ya tidak kena? Ya bisa kena, ini cuman mencegah aja. Lah kalau begitu biar nggak kecumrat semuncratan gitu loh. Oh, penanggulangan pertama. Iya. Tapi lebih abdolnya kalau pakai masker. Tapi kalau pakai masker nanti nyindennya gimana? Susah. Oh. Jadinya ya wes nganggo iki lho. Mangsaku wong ayu iki digapak-gapakno ya tetep ayu. Nadyan dilapisi plastik ya tetep ayu. Iya. Kayak tumbas buah kayak ya. Lah ya mangsaku ki sinden apa kuwi lapis ana plastike. Bapak Ibu niki sapa jenengmu, Nduk? Elisa. Mbak Elisa. Kula Elisa Acar Alaso nggih nderek Mangayu Bagyon lahirnya Adik Baltasar. Baltasar Hanafi. Iya. Mugi sakit migunani tumrap bangsa. Nggih. Nggih, amin. Wah, jan niki jenenge apik iki. Muhammad itu panuntune ing bab Islam. Penuntunnya ya. Baltasar. Ya, deng deng deng. Bal muga-muga sok dadi pemain bal. Ora ngawur sanjukane ora. Masa ngono Pak Seno? Kowe ora ngerti, aku ya ora ngerti, aku jujur nak aku wonge selalu terbuka. Ora ngerti. Nyuwun pirsa karo eyange, Pak Haji. Baltasar itu mesti itu kedadian saka basa Arab, mesti. Ya, ngerti, mosok basa Jawa. Baltasar menapa Pak Haji? Loh. Itu kenapa, Bang? Selalu dilindungi Allah, Baltasar. Jadi panutannya anak ini Nabi Muhammad. Anak ini yang selalu dilindungi Allah. Hanafi itu yang dilindungi Allah dan dilindungi oleh kakeknya. Karena selalu pakai nama Hanafi. Apa itu tegese Hanafi? Wah, bocah iki. Hanafi iki artine ayo nambah piro. Ayo nambah piro. Ora cek nduk cahe. Tapi gunung ya sayang. Permintaanipun Pak Hanafi, Pak Haji. Ya, mangga diaturake nah. Neno. Ya, suarane ya rada ora pas-pas gamelan, rada bindeng-bindeng ora apa-apa wong ora Jawa asli ya. Iya. Candi to ki? Takonono dhewe wong bocah. Candi nduk kowe sayang. Lambelu Pakde. Lambemu dhewe kok. Lambelu wis tau kenalan kok. Oh, Lambelu Sulawesi. Ini Bapak Ibu anak Sulawesi yang belajar di Jogja sekarang menjadi sebuah sinden. Kok sebuah sih? Seekor. Ya seorang. Saya sorry wong tuwa iki kleru. Lumrah. Mergo aku anggere ngombe kopi kleru-kleru ngene iki. Ya. Saben bengi nyawa
padha. Piye to, Pakde? Sing joget aku kok sing manut iki kono iki piye to? Lho lah ya iya to. Lah wong kisah rombongan sing nggawa aku kok. Aso nek arep pas kowe nek ndagel nggawa wiyaga dhewe. Lho. Iki. Ndagel wiyaga dhewe bayar aku dhewe wis cumpen kok. Jak yoga. Ya maksudku ki aku sing joget kono ngendangi aku. Oh ya, ya wis kendangi Mas. Anu Mas Parno. Wah. Wih, jenenge wong sak penake dhewe to. Ku lho pengendangmu sapa jenenge? Mas Mantri. Jenenge iki Mas Mantri kok Mas Parno, Mas Parno. Heeh, Mas Mantri, Mas Marti. Parno ki nggon aku ana pengendang ning mripate mek siji. Semangat yo. Iki arep ora ditonton ning luar biasa no. Iya, channelku loro sing sowan mrene, channel Dalang Seno karo channel Ki Seno Nugroho digabung wis 21.000 penonton. Wih, luar biasa. Aku sayang channelku urung entuk streaming lho. Aku gething dadak ono aturan ngono iki urung entuk streaming. Streaming tanteni arep ngancik 1000 rekasane Raja Masak Krepe. Kau madeg ning 850 wae. Iki penggemarmu, Mas Eno, subscribe channelku. Apa? Channel namine napa? Jeneng kowe subscribe channelku Bagio Gareng Asli. Oh, Bagio Gareng Asli Aku monggo. ngene, aku bukan menomorsatukan saya atau yang asli Gareng saya itu bukan. Tapi di dalam channel saya kamu akan melihat Bagio Gareng sing asli iki kepiye to. Nah, kuwi tontonan. Betul. Bagio Gareng asli channel monggo dipun subscribe. Iya. Mesti arep ganti ke Bagio Gareng asu. Ora aku moh aku. Bagio Gareng asli. Iya. Penggemar Mas Eno, subscribe dong. Yen memajang Ora sah ngevlog gandul ngene wis entuk subscriber. mengkaro Jano. Kasare ya. Ngapa? Wong didegake ngono ki ora wedi malah. Sukses ngono lho, sukses wis ki mos dijelengke lho, jengglengke lho. Apa? Wis dijengglengke. Wah, krungu. Makanya aku ngomong sukses. Krunguku jembengke. Apa? Jembengke apa? Tanggung jawab lho. Apa artine? Modar ora kowe. Acah iki ora dong kata-kata. Iki basa Jawa kowe kangelan kok andane sing tembung sing aneh-aneh. Kuwi mamune apa, Sa? Jembengke apa? Jaluk takon jembengke apa sing jembengke? Jembeng apa? Sik to. Jelasno. Gendang kuwi kulite ora dijembeng ora iso dienggo ngendang. Berarti jembeng ki apa? Narik. Tarik dijembeng. Oh, ditarik dijembeng. Aku kendang iki kulite lah dijembeng. Oh, berarti nek lombake jenenge jembeng tambang. Tarik tambang kae berarti jembeng tambang. Modar ora kowe. Lah bener kuwi ya. Dan. Masa engko sing apa masa jembeng-jembengan. Kita saksikan lomba jembeng tambang. Ora ana. Ayo sementara peserta 2 jembeng-jembengan. Ya ora enak maksudnya kok. Iya. Rasa direbok ah. Iya. Ya. Kembang. Aku lara lunga tambo teko ngene. Yoyokku rasane kok ngene jane. Baleni Mas Mitra. Sapa jenenge? Mantri kok Mitra. Ayo. Oh, malah diwalik Mitra karo mantri ya diwalik tok to. Mitra mantri. Baleni. Ya ote tak walik yoan goreng. Ayo, ojo to. Mau pikir kedangan itu? Kembang.
timbangane iki golek terminal ora entuk kok. Lha sak was ora joget ra paten. Mau senengane kok aku ngladeni kowe wae, ngladeni kono marake. Ya, oke. Pacitan servis ya manut tata carane kene. Iya, aku ki lak beradaptasi. Rumahsaku sik Denko jebul ganti to, sabar gelap jange. Weh, ayo aja main-main. Pengendangku Jaipong ki 3. Oh. Iya toh? Weh. Sapa wae? Denko, Terus apa jenenge iki? Apa? Sulistyo, Enfagro. Karo sijine SGM. Heeh. Dadi kabeh susu kabeh. Ngene kok ya do betah melu to, Cah. Pacitan. Udah ya tadi ya? Ora apa-apa, wong ayu ki nembang kleru ora masalah. Panas udan. Panas udan. Panas udan. Aku padahal sing tak senengi nggon kembangan ki. Macan latak kayak iki. Lah mung tiru mak deng ngono tok ki. Gamelan sakmene akeh wong sing tabuh kendang bem tok deng. Aduh. Udan panas aleng-aleng capek gunung. Ya. Yo, kanca-kanca ya. Sik. Ngene Jo. Sapa jenenge? Tri. Patri. Ganepe hitungan ki 3. Lagi pisan kok wis mandeg iki piye? Tok dodong dong. Tok dodong ngono ki terus. Oh ya. Terus diteruske. Ya. Aku ki biyen yo kuliah isih kok. Kuliah isih lho. Ngendi Isi. Lah yo isi kanthi saiki ra isih. Isi. Ya. Panas. Wih. Baleni ya, Mas Ora, Baleni. wis ora. Baleni mboten. Ya yen kowe njaluk baleni ya tak baleni. Panas Ya, mau jare kon terus. terus carane. 3, 4 ki kiblat. Ya, angel. Angel temen tutuane. Tuturane kok tutukane. Ya. Panas udan panas aleng-aleng sepi gunung. Ya, kanca-kanca ya. Ayo. Misowa Lagu-lagu saiki sing tak favorite gur siji lagi. Angger buka YouTube mesti iki tak rungokke. apa? Dasku mumet, dasmu piye? Kuwi jan saiki angger ngono metu ae. Angger buka YouTube kok metune kuwi aku. Iki nandhake saiki akeh wong sirahe mumet, mula do takon sirahmu piye. Sirahmu piye? Ning ora iso ora mumet yen tetep percaya ada musibah, ada awal pasti ada akhir. Betul. Ada musibah pasti ada berkah.
ada berkah dan ada awalnya pasti ada akhirnya. Ada akhir. Amin. Yen mumet ki ora mumet dhewe, kabeh mumet. Kabeh semua. Jangankan kita, wong jenenge we corona. Apa to tegese corona? Apa corona? Ayo, wes saiki tak tok kesisan iki. Apa? Cobaan yang harus kita hadapi bersama-sama. Roda ekonomi pun terpengaruh dengan adanya corona, ya ora? Betul. Nah, namun begitu kita harus sabar menghadapi karena ada awal pasti ada akhir. Ya. Covid. Kowe aku iso kena yen ora waspada. Fit muter kowe. Vitamin D nganti Z. Kowe kari takon nek jawab iki. Lho, aku iki ngakoni nek aku nek kon ngono kuwi ra iso, Mas. Dadi nek ya bener to, wong ki yen kepengin imune mundhak, vitamin aja nganti keri diombe. Olahraga teratur ning aja ngoyo. Ngoyo ya bahaya ya lho. Yo, Mbak. Nadian wadon sarta. Ki kenapa kok sayang ngene-ngene? Jane pesi dia nek larange kok ngene iki. Lana. Hati-hati lho, sanek ngerti-ngerti kowe dididiki. Ampun cetak-cetak, Joko cara. Aku njejeri kowe gen Pak Lurah kepengin. Pak Lurah pundi lho gawe? Pak Lurah mana? Pak Lurah nyun sewu Pak Lurah nglancangi niki. Nggih. Saestu lho Pak Lurah bijak ninggali nggih Pak Lurah. Iya, mau. Syukuran. Gareng. Muga-muga ora dadi. Ngopo? Ngendika nggih. Ninggali kok jawabane ninggal gareng lho kuwi. Ora srik kowe. Oh, ya ora apa-apa. Inu maneh. Tak terima Nadia kowe ora kirim tak terima. Banyu bane. Ya, mangga. Neno. Dek zaman berjuang jerkelingan anak lata Kuwi nek carane tip kuwi di-pause dadi dideke. Ya, wis ben engko wae. Engko le wiwit engko setengah-tengah telu. Iya, iki tak mangan-mangan sik. Boyoke lagi lara lho, Mak. Ya menyang. Ya. Aja ngono no. Wong kadung separo kok ora menyang iki piye? Aku mau jare kok muni kadung separo.
Jane mau wah tak aturke Pak Hanafi lho. Lho. Muni aku nang jero omah muni aku wis dilunasi. Aku kok urung yo ngono kuwi mau. Ora usah mbok aturke wong aku wis matur dhewe. Kok gede wis dibayar separo kok iso. Iki ora ngene iki engko ora iso nggo nithik bojo. Wah iya. Ngono lho iki gamanku kok. Tos tetap. Yang konsisten. Ya, terus Syukur bisa Porke mangga. Yo. Yo. Pos meneh. Pos. Ya, mangga. Syukur. Yuk. Syukur bisa gunung desa Ya Cak Ayu. Mbak Elisa. Aduh. Ah lagi sidan siji wis menggah-menggah aku. Nah, mulane ngono kuwi lagi sadar nek sampean ki tuwa. Siji, nyawang bocah sing biyen cilik saiki wis dewasa ngrasake tuwa. Loro nek bar joget ngono ki lagi krasa tuwa. Ya kadang kala wong menungso kuwi gawan menungso, Mas. Tidak sadar diri itu gawan menungso. Nah, mulane niku. Aku tenan. Ning menggah-menggahku neng kene karo neng omah beda. Kok bedane nggon apa? Ya neng kene iki munggah-munggahe seneng. Ning yen neng omah munggah-munggahe wedi. Kok munggah-munggah wedi? Wah kok gak kena. Kuwi ora perlu kaya ngono kuwi mbok ampun nganti diraoske. Sebabe ketakutan yang sangat itu juga tidak baik buat imun kita. Kekebalan tubuh menurun. Betul. Mula ora usah wedi. Kadang-kadang wedi, kadang-kadang seneng agar munggah-munggahe bareng seneng. Nek nang kene seneng mergane. Iki tanggapan. Nek yen nang omah munggah-munggah dhewe wedi. Nek yen bareng seneng. Ayo, lagu apa meneh iki? Agar tak pikir. Agar tak pikir kok wis lagu meneh. Ya nek kowe mikir kok timbangane ketemu tak teruske. Nek ya bakalmu lek menggah-menggah dobel. Arep bareng kowe dobel. Lah iya. Kowe isih menggah-menggah banget mergo dadak nithiki sikil. Iya. Wis kentekan energi. Nek tenan seneng kepethuk presiden nom-nom pinter-pinter ki seneng. Nggih. Di saestu ora jeneng Yai Segoro ora. Menika wonten pamundutan ingkang angka kalih. Ya. Mas. Aja digondeli kuwi lagu kuno iki. Mas aja digondeli. Mas.
Kuwi ra aja dipleroki. Lah piye aja digondali karyane sapa? Anu to jenate. Jenate sapa? Dikit. Isih urip. Kan iki isih urip kok. Isih urip iki ngarang. Iki oh, aja ngarang iki gampang. Sumargi Mas Mantos. Oh, lah iya maksudku kuwi. Aja digondali iki sing kepareng disuwun saka Bapak Hanafi. Dikit iki lagune sing kalo. Aduh Dek, apa karepmu? Isih esuk nggugah aku. Apa kowe ora seneng atimu? Ngono kae. Iki jek dawa sok ben-ben kepethuk kowe meneh. Ya. Kurang mepet kok kowe le gawe ukara. Aku karepku tak imit-imit lho. Dadi penonton iki kurang tanggap. Rada mepet ra apa-apa, santai wae sing penting ora ngenengi. Oh ngono. Dek apa to jane karepmu? Sih esuk kok nangeke wekku. Heeh. Sajake kowe sih nafsu apa? Sih kurang mau bengi ping 3. Ngono kae. Iki lagune Dikin sing tak apani kuwi. Ngawur gen gawe-gawe syair ki ora pas. Jare kon mepet. Aja digondeli. Ya sing nekar Mbak Tatin. Ya. Iki kulino ora gondeli. Ya. Iki priyayi loro lho iki lanang wedok lho. Di, bojone di. Hah? Sapa jenenge? Tatin. Lah ya jenenge Luntur. Bojone sapa jenenge? Tulus. Tulus endi? Ora Melu ono. arep ngopo golek tulus barang. Modar. Anane gareng ya karo gareng. Oh, pawakane kaya sing ning dhuwur mangkokmu. Apa? Suweke. Padake apa? Ngece lho. Mau tak mat-make kok kaya Tatin. Mangke tau ora aku ngono iki. Apa piye? Oh, mulane mau tak otak-atik. Nganggo porok to. Batin to kowe. Aku mboten golek sing ngarep sing ndi iki ngono. Tak ulak. Ora jenengan tau ora aku ngono ki, Pak. Posisi ngono ki tau ora? Lah aku wis tau apa ndung. Loh, jenengan ki tak takoni lho. Loh, aku memang babaganku perlu cake lho, takon gedhi takoni kok. Lah aku lagi medhon lho ngos dipadake kodhok. Lah kowe kodhok apa ora? Ora. Ora ya wis. Kok nesu? Ya aku nesu no, aku menungso kok dipadake kodhok ya aku nesu. Loh, lah kowe padha kodhok apa ora? Ora. Ya wis. Kok kowe yen diarani kaya kodhok ora gelem ya wis kaya menungso. Ayo. Saya le nyobain jenengan ki. Aja nesu Tatin. Aku arep nggawa kuwi lho. Kepean. Heeh. Lagi kepean nggih, Pak? Ora apa-apa, karang lagu lawas kok ya. Ya. Aja sih. Pian ngapa? Power Ranger. Power Ranger kok kurono diantel pisan langsung semaput. Modar ora. Dinggo topeng iki ora entuk. Ya ora entuk no wong wingi ndak kena. Tatin. Kula, Mas. Aja gerah ing penggalih. Iki mau amung gegojekan. Jerngatane kowe karo aku wis lama ora. Lama piye? Suwe iki lho. Dangu. Dangu ki yen basa aku karo kowe kok basa. Lami. Lami iki ya suwe. Ya wis suwe ngono wae kok Kok kangelan. lama iki lama ya apa? Ya suwe ora ketemu. Heeh. Pakabaramu kepiye ya? Apik. Mula ketoprak ora payu yo ngene iki. Lah ya aku kan kepiye? Kene sing lanang ngomong ganyi kok sing wedok jawabe apik. Punten dalam sewu Kang Mas. Ya, iki. Ah kaya Bu Marsidah kae lho. Lah piye aku ora iso ya. Punten dalem sewu Kang Mas. Punten dalam sewu Kang Mas. Janjane. Dek. Aku arep ono. Ya. Aku kangen karo suaramu Nduk sayang. Nah, niki duet lho Pak D. Oh, ya karo sapa? Ayo karo sampean. Oh, ya aku ora pali. Yo. Ndi Ya, aku padha dalem aja. ban. Ini. Nah. Enggak apa. Ku tase sapa diogok-ogok kuwi? Beku. Masamu aku ora kuat tuku tas kulit to. Ayo, suwe ra pepayon ki nek nganggo nyopet barang ra cilaka. Wah, iki gareng nganggo kacamata ya iki. Gareng saiki iki ora kira tok ya plus minus barang. Mas ya. Oh, iki ya tak Ora ora entuk. Kok aja arep ditilang. Ya tak lebokke meneh. Ya. Ayo wis di beredar. Ya. Nggih. Iki lho. Wong
Wong urung lekas musik urung lekas. Sami wesi mangangkang lan sak pituturipun. Mila ingkang saking menika Indra wonten timbalan. Kabeh para Jawata ki nyawisake pusakaning para dewa supaya dijer ana ing Kawah Candradimuka bareng kelawan si tetuka iki. Ngestaken dawuh. Mangke menawi lare menika pejah dos pundi? Kula ingkang ngreksa dhateng pejah gesangipun titah. Kakang Rada sampun ngantos adri. Monggo dinten sak mangke kula atur nyemplungaken lare menika dhateng Kawah Candradimuka. Wah, nggih, ngestaken dawuh, Di. Maledhek swaraning Kawah Candradimuka nganti sundul ngiwati kalika semanten anjedi sang tetuka tanggap sang empura mayadran empu anggon jali sigra gantos rongkonganing sang tetuka mawi rajaning wesi saking kayangan Resi Mangangkang wesi balitung wulasani lan sak piturutipun nalika semanten saya umup onang Candradimuka mijil ana nom-noman ingin kekiter wonten sanginggiling Kawah Candradimuka wau. Andyabala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke sinten menika Di wonten jejaga ingkang pakulitanipun dembaga kados mekaten murup mubyar Kakang Rada punapi kula trimas pausaken inggih menika pun tetuka kala wau ingkang sampun kajedi wonten ing Kawah Candradimuka. Dalah jagat Dewa Bathara. Kok dadi kaya mengkoten? Mekoten pripun? Mekaten maksud kula inggih. Walah gagah pideksa godhek kok simbar jojo. Nanging kula menika gumunipun kados pundi? Lare menika kok saged sedeku mari kelu kados ngaturaken tata krami dhateng Jengandika Adi Pramesti Bathara Guru namung dereng kepareng ngaturaken utawi dereng saged tata jalma krana dereng kula paringi suwanten Kakang tata krama menika krana saking pangwaos kula. Ah inggih. Lajeng swantenipun saking menapa?
badhe kula pendhetaken saking Bledhek Tuwin Guntur supados manjing gurungipun pun tetuka menika Kakang. Guntur Bledhek manjing wonten gurungipun tetuka. Swantenipun kados pundi? Tetuka ulun ingkang dangu kelawan jeneng kita Mara Gage matura kalawan ulun tetuka. Nggih, Bu Ulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bu Ulun. Waduh. Anak Werkudara suarane ya wis kaya Werkudara. Lah anak Werkudara suarane kaya aku ngono. Mesti aneh-aneh. Inggih Kakang. Inggih pripun panjenengan malah inggih. Inggih Kakang. Lajeng keparingipun menika badhe pun paring tetenger sinten? Menika badhe kula paring tetenger inggih menika Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca tegesipun keklempakaning kegiatan Kakang. Kejawi menika ugi badhe kula pati tenger Raden Gurundaya. Raden Gurundaya. Kejawi menika ugi badhe kula paringi tenger sinten Di? Raden Purbaya. Wah, Raden Purbaya. Mbok kula ya tak menehi jeneng. Kula sumanggaken Kakang Trada. Badhe kula paringi tenger inggih menika Raden Krincing Wesi. Di wonten Jawa. Dewa menika suwe-suwe saya sembrono. Sinten ingkang boten ngiringi kalian kula nama Macring ngoten. Nanging boten kelintu menika Bathara Pathuk. Walah, Bathara Bakpia. Kok Bathara Bakpia parat ora karepe dhewe. Mirang-mirangke Narada menehi jenenge Macring. Wah. Bareng Paduka Pukulun. Samangke kados pundi? Gatotkaca wonten timbalan. Kejaba saka kuwi kita bakal ulun paringi yaku ingkang aran Caping Basunanda. Panas mbuya kepanasen udan mbuya kudanan. Kotangantra kesuma kita bisa ngambah dirgantara nlentrik tanpa sutrang. Uga ulun paringi trumpah madu kacerma. Kita ngungkuli lemah sangar kayu waing tawa tawit-tawar ora duwe walat apa-apa nggih. Matur sembah semono tanpa pami. Adi kira mariki ora Caping Basunanda Kakang. Gatotkaca wonten dawuh. Kita ulun paringi pusaka ingkang bisa gawe ayem tentrem. Ya kuwi kang aran Caping Gunung saben geni mangkon. Kakang Trada. Menawi mbok mriko campur Bagong. Lah. Panjenengan menika dewa kok senengane guyon. Nah, ya nggo isu-isukan kaya. Isu-isukan kok ora guyon niku mboten pantes. Kita kudu bisa manglurah satru murka. Ya kuwi Pati Sekipu lan Nalindra Prabu Naga Pracana. Yen kita bisa mateni Kraman Kayewangan ora kita ngamung sak uruping damar sak umuring jagung, besok kita bakal ulun lenggahake ana ing Silakanda Waru Binangun nggih. Sapa ya, Kang? Mbah. Sirahku nggo pancatan e. Ana wong iso mabur ya, Tru? Heeh. Monggo kowe krungu to geger kayangan mau ana sing maringi asma. Maringi asma Raden
Krincing besi. Raden Purmonyet Purbaya. Purbaya. Purmonyet ki ora ana lho, ha? Purmonyet ki ora ana. Ha? Ya tak jabel. Oh iya. Sajake kae palinga ndarane awake dhewe sing didadar karo dewa. Dicek piye? Yo. Pandra tata Gadewisraya Indriyaksa Sara Maruta jleng bojlenge iblis lanat padha jek-jekan sapa takon karo aku jagoning dewa Raden Gatotkaca Raden Gatotkaca ya Raden Gurundaya ya Raden Gurundaya kowe sapa? Pate Sekipu. Yen ngono kowe ingkang kudu tak pateni. Lho. Nalare apa lan ana perkara apa kowe karo aku? Ora usah dadak takon aku srayaning dewa. Ora mbok gulung genderamu, ora mbok kukuti barisamu. Aja takon dosa. Ana patih bali mongkari aran. Wah, gaglak limpamu ana. Tobat. Cah kok digdayane kaya ngene. Sinten iki? Gatotkaca, Petruk. Gatotkaca niku sinten? Lho, kuwi bendaramu. Bendara kula sinten? Tetuka sing maune tak dadekke jago wis dijeti ning Kacandra Dimuka. Kuwi ndaramu, putrane bendaramu Werkudara. Kok cengkiling? Aku gawe kaget kok. Ora sambung-sambung iki ngapa? Ya kaya ngene bapakne bagus, anake bagus. Ora kaya aku. Bapakne gagah kok anake umbelen. Endi-endi. Sapa itu? Ndara Gatotkaca. Aduh, Ndara Gatotkaca. Sapa? Mbah. Ngawur kowe. Putrane Pak Haji, ngawur. Putrane Ndara Werkudara. Nah, sing maune jenenge Tetuka. Waduh, kok dadi kaya ngene. Wis, ponong awan padha semingkir. Oh, no bose. Sekipu mati. Inggih. Tak awake? Kula cokot. Wah, iki Petruk iki kudu dikandani. Waduh, ha iki kudu dikandani. Ampun nyokot.
Nyokot kena nek wis mateng. Walah. Siapa yang dicaket? Oh kuwi. Wah, oh, sok mleh tak goleke sing rada apik. Sing larang. Bagong edan. Aja ya ngger nadyan kita kuwi turas sing yaksa ning kita kuwi turas. Ya kuwi sapta warga mula kita aja nganti nyokot. Mboten pareng. Ora entuk. Ngestoaken dawuh. Mboten kenging, Dek. Wah, bapakne nek prisa ni putrane undahe boyo ngopo senenge. Lah iya Petro langge. Oh gagahe kaya ngono kok. Ning ampun nyokot. Nyokot niku mboten apa nek kaya kula, Gareng, Bagong niku biasa. Ning sampean niku satriya perwira. Lho, trae ngaluhur piyayi. Nek kula kaya niku mboten napa-napa nyokot wong mingkire. Mboten napa-napa. Nek sampean niku piyayi luhur ora kena nyokot. Perang ya piye carane supaya menang ning aja nyokot. Ora kuwi jare sapa? Lho, oh iya ning. Kula Petruk. Petruk kuwi sapa? Petruk niku adine bapak. Bapak sapa? Bapakmu. Dadi kula sampeyan nyeluk kula kudu Lek. Lek Petruk nggih. Itu konangan bapaknya digecek diasmu modar kowe. Pun kajenge men gayeng-gayeng ora apa-apa. Ha, kula duwe adi meneh jenenge Bagong. Sampeyan nyebut niku ya Lek. Wong loro Lek kabeh. Iya, Lek Petruk. Ah. Wis karepmu lho. Naga Wracana pateni sisan. Ngestaken dawuh kulun. Iki dibuang sik. Kok arep ngentutke Gatotkaca terus saking senenge dibuang sik. Gong nyambut gawe le. Todyan Gatotkaca tinon mapak kareka suta adal Patih Sekipu Sirna Margalayu kondhanging para wadyabala giling kaya padha ngandhake yen to dipateni sayaning dewa dasar Puranyata. Lho sapa iki? Raden Gatotkaca. Kowe sapa? Nalindra giling kaya Prabu Naga Pracana. Kowe sing nyenake Patih Sekipu dasar Puranyata utang nyawa nyaur nyawa mapar tak untapke nyawa marang neraka jahanam ora minggat karo aku kelakon kene marganing matimu gandul dasmu. Syukur ora iso melu-melu.
Gatotkaca aja tida-tida. Yen pancen kowe iso nyirnake Nalendra Inggilingaya, aku patenana. Wah, kelakon gimerdasmu. Pedhot gulung ayo kakek patrana aku. Ayo. Motare. Mate. Ora. Mung saudaraku. Jantik jaya tenan. Dinapake? Untir gulune. Oh, mulane kok iki geger kok raine nang kene. Edian tenan. Wah, ratu raine naga, Gong. Duntir, Gong. Ngono aku aja, Tru. Aku butuh tenan aku. Sing duntir iki gulune naga Pracona ora nggonamu. Udu malam ini ora. Ya wis lah, alhamdulillah. Soale lagi dopo-dopo butuhe iki dadi nyemelangi. Nika Kang Rama rawuh mriki. Rama sapa? Rama ana maling. Guyon tak ajar kowe, Lek. Nggih. Duh cilaka iki. Nek teko rene tenan ngeluk aku, Lek, iso diajar tenan. Petro, Ma. Petro, ora sudi. Ana wong tengo kok dicemplungke kalen ora. Sopo iki? Tak kandhani sampean mesti seneng. Mesti. Sopo Petro? Kula kandhani. Niki Kang Putra. Anak sapa? Ndara Tetuka. Wah, aja goro. Wis luwih. Sembrono wani ngampleng lekku. Petro, non. Kok nyebut kowe lek? Sing genake mengiwang Plukun Rada kula ora melu-melu perkara niku lak nyingkirke bathange naga Pracona. Kita urung ngerti ya Warkudara? Ya durung. Nah, kenceng arudayang Pak Wong. Purhanira ki atmaja kita Tetuka ing wis dijedi nang Kacandra Dimuka. Lamun pinaringan pusaka nama ya kuwi Raden Gatotkaca. Wah, anakku le cah bagus. Cah bagus. Wah, ora nono wujudmu saiki kaya ngene. Pikulu Narada menika sinten? Iki bapakmu. Bapa tiyang sepuh kula. Iya, Nger. Kanjeng Rama Werkudara. Ya iki piyayine. Kanjeng Rama. Aku bapakmu cah bagus. Inggih Kanjeng Rama. Kowe mau nyeluk Petro kok lek. Ndikanipun menika rayinipun Bapak. Petro. Kono Gong, omongane aku masuk angin. Petro masuk angin. Lek Bagong, wah iki. Anu dinas. Kayangan anggere ketekan Ponokawan wis midha sakarepe dhewe. Aku barang konangan ya, Tru. Ayo sayo bali yo. Mudhun kene wae rasa liwat anda rantai iki nganggo anda modern ya.
Men gelis tekan omah. Nek ora mlayu ora slamet ta. Ora slamet cilaka wis. Tutuki ndara warku dara meneh. Kresna nuwun dawuh Pukulun. Gatotkaca ing bisa mbirat penandanging kayiwangan, gawe tentrem lan gawe padhang kayiwangan inggih. Mula jumbo kan ngendikane Wang Prasti Bathara Guru sesuk Gatotkaca bakal nampa triman ora ketang mung sauruping damar saumuring jago lenggah ning Sela Kandawaru binangun dadi dewaning para dewa. Mekaten Pukulun. Iya. Gandeng kayangan wis padhang, kayangan wis tentrem. Werkudara. Nggih. Kanthine anakmu bali marang kasatriyan Jodipati. Legakno pikirmu nggon kita darepe putra ingkang nuju prana sarta bisa gawe mareming wong tuwa. Wah, iya. Ora mung gawe mareming wong tuwa, muga-muga bisa dadi satra ingkang bisa nentremke negara Ngamarta, nentremke jagat saisine ya si Gatotkaca iki, Werkudara.